mahasiswa budaya ingkang dipimpin Bapak Haji Mustaqim Anom Sudarsono dalam Ibu Haja Sri Ristin Handayani saking Rawang Lor Kecamatan Juwana Kabupaten Pati Bumi Minatani. Niki wonten pidalemipun sinten Pak? Pak Supriyanto gadah kajat nyunatke putrane wonten nggih Bapak Ibu nggih. Alhamdulillah matur sembah nuwun mugi-mugi tinambahana rejekinipun pinaringan seger kuwarasan panjang umur. Muga-muga keluargane tansah ayem tentrem rukun bahagia. Muga-muga adikku sing dikitan uga dados putra ingkang soleh migunani tumrap keluarganipun. Amin Allahumma. Amin. Ing siang niki kula badhe caos selipur dumateng panjenengan sami khususipun warga masyarakat dusun Buloh kagem Bapak Supriyanto sak keluarga sedaya tamu undangan ingkang sami rawuh mboten kata lumben sedaya persawan-persawati bolo-bolo siswa budaya. Yuk kita tampilkan biduan-biduan cantik yang siap menghibur Anda semuanya. Ada si cantik bersama Feni So Raya siswa budaya. Yo. Yeah.
bersama Mbak Fanny Soraya. Oke. Yuk satu persatu permintaan diaturke sinarnya Siswa Budoyo. Kita panggil kembali bidu wanita yang berikutnya. Ani muncul. Kami Siswa Budoyo. Oh,
pun. Piye, Mak? Ikan dalam kolam bareng kayak bakso lo ya. Sudah lima, jaluk bloko. Foto-foto ya, dan ini bakso ya. Iya, iya, Mak, ya. Siap. Alah. Tak mau dhewe njaluk ah kok. Insyaallah. Kita ngejar angin lo.
diperhatikan. Sirahe melok sapa, Mbak? Ah? Sirahe melok sapa nek awak dhewe? Sirahe melu, yo melu awake ya. Kok iki lho sak kaya iso-iso ae kok yo. Ayo bacakan. Sama Mbak Santi Evano. Ini loh. Sini aku. Yeah.
gadis pendiam. Caranya tak sama menggoda dan lincah. Ayo dik, tarling, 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 tarling.
cermin tepi, cerminku pecah seribu, pecah seribu. Yeah.